Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwi gak syutingnya pasar. Edek kali yo, cara mana karek ajar yo. Heeh. Sing putih aja longi tak antem ya. Walang karo tak ibu dua. Om sayangku manisku. Tempene sing kaya ndek iki loro. Ya oke. Mbak, iki cilik-cilik Mbak Ton. Kurang cilik berasa ya? Rica-rica apa digoreng nduk? Sebuh. Oleh nek kan jeng-jeng kan nangkok. Aku ora sujud ndek iki ning lunengan. Ning gecer muni yang lalan. Piro? Iya. Tambahi cok wortel. Sing aja sing ngono gene lho, sing ndek sik lahno. Ndek tapi ngemel ya. Iya. Awake kosong. Kami di sini ada rumah kan? Ini masuk ya. 17 kling. Orang-orang ini sampean. Nek ana ya. Eh? Sego jagung. Lau. Alah dienggo cangkem lho baba lambe. Kowe bar kok Mbak Rama, Cik. Kok petak? Nek menawa. Halo guys. 3.000. Halo guys. Coba. Niki tang anu sego jagung, Mbak. Ya. 10. Ini 3.000 tok. Minah mumpur rong metu. Min, lebokno kamar wisan. Itu gale akeh. Ndang, Piro iki? Piro dong telo ngene. Dah kok 5.000 men. Ibu cok 5,5. Lah ning ngisor. Entek habis. Wis pawa setengah dai. Garo ku lho min sapa Mbah Warna ngono lho. Wong merah. Pak ya ning omah ya Bu, ndandakno kacamata gagange protol iki. Anu gagange coklek Bu. Ayo. Lah iki ning kene batore atik mbok buka ning kono ndang kene lho. Telung kilo. Gak didong tela yen. Kangkung kaya ujuluk ngene lho. Rupane. Sampai apa nah? Ini ngisor kene apa kothok kok? Temu. Temu sela dimplok dhewe kok. Jagunge 5.000. Rasake mak tipis sak ngono wis percaya kowe. Nggih, pandel. Mau tak kalau. Papat. Aja iki gedene. Cilik. Kulo ngarepem sak pentis lho. Ndek kaya aku lho. Mbak gajal apa-apa, Mbak Put? Papat tok. Wis rasa rewel nek dadi doli ndak gino le. Iya. Anu sing meninggal Mbah Warna haleluya ya. Iya, haleluya. Gurine roh ora kowe? Ada ya Mas karo nggon munggah ya. Ya muka saite. Kuwi lomboke dengaren kok ora enak adot-adote. Genek larang lomboke. Ani, Ambek poneh ki. mat njaluk ora? Abang. Ora enak puyur-puyure biasane. Enten, bro-bro larang.
80.000 sak kilo. Mudah-mudahan. Sentane. Papat siji nan. Papat siji gak mirah, Mang. Aneh. Nyah. Ini seprapat. Ya apa tuh? Mati papat siji. Kencore jek lakon gribal. Oh, ora suantik kah. Ini ya Allah kencur marai berbeda-beda ya. Suantik saiki koyo maknya lho rupane. Suantik cantik kaya maknya. Ora koyo aku koyo maknya. Merah Santika. No way. Ki nomor apa ngopi? Nang HP nomor apa iki? Nomor hadiah Pak Jas. Kalian apa melih nggih? Niki lho ning kene, Cong. Mangatus. Lah buke sepaneng ning Lombok dadine ya ora roh timun. Sakone tro. Jak sakake. Anu, tare ya rondok piye ngono. Pikirane ning kono, sicake ning kene, Mbak. Seneng kono beno, seneng kono aja dipikir. Dulure malam. Terus nyantol 5.000. Maklam nih Ren. Di sana yo, Mak ya. Lho. Lah iki mbake gagakan. Mbak Fitri. Anu, tesih dulur gagakan sing tunggale Mbak Fitri ku lho ketoke. Kencur tro 3.000. Sing dadi bedan apa-apa lho iki. Mbah terong iki pira Mbah? Kok menunu-menunu. Ya wis takok tok aku. Karek nambahi patane dadi 197 potong rong. Ki 3.000 piro? Setengah aneh. Tomate seprapat, Kang. Iya. Sesuk nek ape ning buah dadi ra bingung. Ngene iki ta. Ning sos no. Mangan enak no ning sos. Mangan enak no. Ger. 20.000 mangane ping 5. Ya ora ndek utek kuwi. Buah 20.000 sakjane wis Ora mentolo, Bu, wis ketok namane kok buah 20 isin iki le. Ngono. Ora patut. Jan. Sos kaya mangane bolak-balik le. Kowe mangan suwi. Tambah cek telo. Iki anak limpung, kok nek gawe lho gak nang takok. Oke, kita baca telo. Rasemen.
Oke guys, tak cukupi semene konten dene iki. Nek ndelok pasar nek uber-uberkane omah wis ngono ya. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kontenku yang selanjutnya. Wassalam.